Cah sesuk padha budal to. Budal nang endi lho? Budal kerja bakti Mi, jarene Pak RT mau sesuk kerja bakti kanggo ngresiki desa. Lho apa iya? Kok aku ora ngerti to? Wes kowe rasa ngerti karjine lo nyapo. Pak RT dadak ngenekne kerja bakti. Gua waktu ae renek untunge. Iso gua waktu lho, Far. Lah iya to, maksudmu piye? Padahal PRT apik lho ngenekne kerja bakti ngene iki, ben kampunge resik karo terhindar saka penyakit. Untunge kerja bakti dinggo awake dhewe iku iso ningkatke rasa saling peduli karo tolong menolong antar sesama ben kerjanane awake dhewe ndang mari. Lah piye tak sawang-sawang kampunge ya wis resik. Apa sing apik diresiki neh? Jarene Pak RT mau, akeh kali karo sarulan sing reget. Wedine musim udan ngene iki garai banjir. Walah betul. Jarine Pak RT saiki wis musim udan. Wedine lek ditokne garai banjir gede. Koyok nek berita ngono kae lho. Kuwi lho rungokno, Far. Kowe apa pengen omahmu kebanjiran? Ya ora to, sapa yo anjing gelem kebanjiran banyu iki. Lek kebanjiran duit aku lagi gelem. Ror. Lah lek kuwi kabeh wong ya gelem. Yek, wong kok mata duitan. Wes, Huk, aja nambah masalah. Bahasnya apa? Kok malah merangkrah? Sing penting ayo melu kerja bakti. Kaya-kaya kegiatane sepele. Wong asline malah mupangati. Woro-woro, kerja bakti mupangati kalebu sawijining budaya Nuswantara. Kegiatan ditindakake nganti bebarengan. Kerja bakti mlumrahe kanggo upaya njaga keresikan lingkungan. Bisa wiwitake tepo salera marang sesama, memayu-hayu ning bawana. Konco, ayo melu kerja bakti. Ora perlu gengsi, ora perlu izin. Iki ngono kegiatan positif. Lingkungan sing resik, urip luwih apik. Iklan layanan masyarakat keaturaken dening SMA Negeri 1 Gondang Tulungagung.